iki kat mau wis tak goleki tapi ra ketemu jawabane. Kowe ngerti ra sih kar sing nomor 10 iki? Duh, aku wis ngerti, Din. Aku wis mumet. Aku tadi batmu dah. Kok nek bad mood mesti luwe. Iya enak gak sih jajanan sing marai pereda batmu? Oh iya, aku mau nggawa jajanan loh. Wah, ngepas banget. Apa kuwi, Bang? Nah, iki aku nggawa beng-beng. Beng-beng iki duwe petang kalazatan ing sak cokotan. Iki tak kei siji-siji. Iya, kok tenan.